Solakira wingit lir hapsarimu lirhab sari muwon sampun miyos risang Narapati kondur kedaton pinarebek manggung bedayane samyo ngampil pacaraning ati banyak dalang sawung galeng kancana nganguwo Tong tete Hyang Kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku sinuwun anak Mas Prabu Bima Narakasura jembleng sarendeng gumun setahun raos ing manah kula menika lugunipun mapan wonten salebeting agung ta pasuwakan agung negari Tradu Tresna kapur nyata paduka lenggah mapan ing dampar denta pinaribit kencana ngadhepaken para nayaka praja ingkang sawise boy ngarsa paduka nanging pun paduka boten kersa paring dawuh najanta namung saklemah Rai kula titip priksa saenggo ceming wadana tepunging wimba paduka ladalah kados dene paduka Kanjeng Sinuhun anak Prabu Bima menika nedheng nandhang Sungkawa lo yen wonten petung monggo dipun petang sesarengan ana rembug monggo dipun rembag bebarengan Gusti badya kados menapa negara menika mawa tata tegesipun ana tatananing ana ratu gustine ana patihe ana tumenggunge ana adipatine ana senopatine ana prajurite lho yen sajak wonten swasana ingkang ganggu gawe katentremaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun tumulya paring dawuh dhateng kula pun pancat nyana lho sebab badhe kados menapa kula minangka jejering abdi minangka jejering pepatih utawi warangka nata menika
sampun paduka sumpah saderengipun yen to urip kula sak wetah kula gesange pancat nyono sak wutuhe amung kula sugataken kangge kamulyan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Bama Narakasura pancat nyono Mas paman pancat nyono wonten dawuh kampo samyo medali laratate wilateng goto danyan kong mangon taniti benjang sangati Latinyo modale wupon Walakalah jagat dewa Bathara ya jagat pengestungkara Jewang sukma mangadine nuwe mugi mayungana panjenenganing sun Iwang sukma mangadine nuwe mugi mayungana sagung dumadi teh pancat nyana teh kawula nok-nok wonten timbalan ingkang adhawuh lan kowe ayah griwa wonten timbalan ingkang adhawuh Gusti uga kowe Digdya Kalaswendra kawula nok-nok wonten timbalan ingkang adhawuh sadurunge sakwise nggonku ngandhari wigati kapala penjaring sun nyuwun gunging samudra pakesama luwih dhisik labet bebasan wiwit plethek ing surya nganti meh bedhug wiwit plethek ing surya nganti meh bedhug sira sowan marak ana ngarsaning sun nanging datan penjaring sun ajak rembukan babar pisan teh kawula nok-nok ngestaken dawuh sinuwun Sauger paduka sampun kersa paring dawuh menika sampun mujudaken ungup-ungup pepadang mapan jroning manah kula apa kaya mangkono kuwi kok keanok kuwi iki ilat tuwa niku nggih ngeten iki ajeng kula rem niku kaya angel muni kawula nok-non ngoten kok ilate kok munyer terus keder terus. Nggih kawula nok-nok. Aja kucek. Mboten menika kasunyatan wong tuwa niki kaya ngeten iki. Kula niku mangan cangge niku pun kaya bal-balan ning jero lambe niku ngiwa nengen. Ajeng kula klethak wong siung kula niku pun plethek kabeh. Nggih, lajeng kados pundi sinune pancat nyono. Ora ana kang tak embuk, ora ana kang tak gagas, ora ana kang sun penggalih. Ya mung kapara nyata pancen sing diarani negara Tradutresna utawa Surat Lenggene iki kegolong negara ingkang ayem tur ya ayom. Ya, kegolong negara ingkang ayem tur ya ayom. Kegolong negara ageng tur ya agung uga kena diarani negara ingkang subur makmur gemah ripah loh jinawi karta tur harsa. Ya mung wae yen tak tamat-tamatke udakara wis ana 3,5 candra. 3 sasi setengah. Patarana salah suwijining wewengkon negara Tradutresna sing diarani ana ing Kadipaten Tunggarana. Ya kuwi Adipati Kahana. Ora katon sowan ana negara Tradutresna pinuju pendak dina Pasuwakan Agung. Ndak itung wis ana 3 candra setengah tegese 3 sasi muncul.
Kahana wong Tunggarana ora sibuk. Mula tuwa rasa ana jroning pitakon mapan penggali ingsun. Engko aja-aja Adipati Kahana kena diarani ngiwa penggali. Apa kowe ora krungu pawarta? Kapane wata miturut mbok bakul sinambi wara-wara sinambi lidah binindunge karna miturut para manggalaning sandi ingkang tak utus. Meter-meter jalak paningal mapan kiwa tengening Kadipaten Tunggarana. Saperangan wong Tunggarana kaya-kaya surat teluk marang Tradu Tresna ning asok glondong pengareng-areng. Asok wujuding bulu bekti marang Pringgondani Pancajala. Wela dalah. Wah. Jai! Yaksa lelaku Kamal Walyong ingkang gambira marang rangga. Ladala sinuwun. Yen to pancen sing diarani pekabaran ingkang paduka tampi palapuran saking manggaling sandi menika bener-bener estu kalamun to Adipati Kahana ingkang mapan wonten Tunggarana. Kok ngantos minger kiblate. Kok nganti ora teluk marang pepada paduka Ratu Tradu Tresna. Malah malik paningale lah kok asok glondong pengareng-areng marang wong Pringgondani. Oh niki kriwikan dadi grojokan. Wasan kaya dene wong Tunggarana kae gawe lelakon kaya dene emprit ingkang abebuntut bedhug. Wong Tradu Tresna mboten badhe mendel kewala. Malah kepara nyata ampun ngantos paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang tumandang gawe. Paduka cekap lenggah ingkang prayoga wonten ing dampar Kencana Tradu Tresna. Kapura dinten samangke kula ingkang badhe nitih priksa. Kula purukane wonten Kadipaten utawa mapan ana ing Tunggarana. Oh, kula panggihane Adipati Kahana. Yen to pakarti paduka menika utawa dawuh paduka menika sisip, tegese kabar namung kabar kabur. Kahana isih teluk dhateng paduka kula larakaken ing ngarsa paduka supaya sok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ing kosok wangsulipun kula nyuwun purba wasesa yen to nganti kabar nyata Adipati Kahana wong Tunggarana merang kampuh jingga balela maguguk makudha waton bondan tanpa ratu. Kula nyuwun dipalilah. Oh, kula gagelake limpane wong Tunggarana. Wela Patih Pancanyana. Ereken genderane wong Tradu Tresna. Aja nganti langsat Tunggarana wani nyepal saka tatanan. Wis paten jamula. Kata-kata nalika semono. Dene rampung nindal pangandika Narendragana Tradu Tresna Prabu Bama Narakasura. Miyang Patih Pancanyana. Ibarate wong inang dereng abang cara ngidu dereng asat kedadu kesaru gegering njaba. Kesaru gegering jawi. Mengkang singgil binaturata pepatih negara Tunggarana. Inggih menika kapur nyata nggih. Dikya kala sumber katon sowan marak mapan ngersani Sang Prabu Bama Narakasura.
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Bawana Ana Margana Pancabayu amit pasang kalimantapik mugi tinepina ing polah manudhawah ing tawang toang Gusti kula utusan saking Kadipaten Tunggarana ewa dening Kang Sudimastani kula pun digya kala sumber katon kepareng kula marak seba ing ngarsa Paduka Sinuwun Prabu Bama Narakasura nampi dawuh timbalan lan utusan minangka dutaning Adipati Kahana ing Tunggarana bela dalah maju lungguhmu sumber katon ngestaken dawuh laguning lekas lukita lumiting kidung ing yen ora sisip ingkang dadi pengakumu kowe kuwi Warangkanata ya pepatih saka Tunggarana patihe Kahana kawula nok-noknon sendika ngestaken dawuh sinuwun para besih praptamu mapan ngarsaning ingsun sapa jenengmu nami kula Sumber Katon kaya jenengmu kaya jenenge nyumber ngono ya panjen menika kawontenan kula pun digya kala Sumber Katon ora mau ganti Sumberja apa Sumber apa ngono mboten sinuwun menika kawontenan kula nggih kados mekaten nika didelok ning Pakem Pustaka Raja nggih nami kula ingkang terdaftar nggih Sumber Katon para besih praptamu mapan ana ing Paswaragun kala Traju Tresna Mber Katon pangestu Paduka Sinuwun Prabu Bama Narakasura suwan kula mboten manggil weda setunggal menapa lho namung kepareng kula ngaturaken sumangga ming pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha paduka ya ndak tampa tangan kula loro akarya bombong mapan jerit sing lungguh simerak ngestaken dawuh sinuwun ya mung bae kadingaren adat ingkang lupiya adat sing wis ingkang prapta sowan ngabiyantaraning ingsun kuwi ora ana liya ya ki Gusti Ratumu ya ki Adipati Kahana ing Tunggarana ning ya kene sawise udakara telung candra utawa telung sasi punjul Adipati Kahana ora sowan ana ngarsaning ingsun pendak dina Pasewakan kok malah dina iki ingkang prapta mapan ngarsaning ingsun dudu Adipati Kahana kok mung sesulih kowe Sumber Katon eneng apa Sumber Katon
Kepareng matur ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kejaba kula sowan menika kapara nyata ndasaken kagiyating penggalih paduka. Ning menika nyuwun pangapunten kula kinarya dados duta. Utawi kengkenan utawi utusan. Kula dipun utus dening Kanjeng Sinuwun Prabu Adipati Kahana ngaturaken nawala. Nawala. Inggih sinuwun. Nawala. Inggih. Nawala. Inggih. Kowe diutus ngaturke nawala. Kawula nok-nok ngestaken dawuh aturna nang ngarsaning sun layang kaya ngapa tak wacane saka Ratu Gustiku Kahana. Sapacarita Nangkasmana sawusnya Nawala utawa Kintaka utawa Dlancang dipun aturaken dening Sang Rekyana Patih utawa Digyakala Sumber katon marang Prabu Bama Narakasura. Gya kawaos dening Prabu Bama jebul isining Nawala utawa surasaning layang Adipati Kahana ing Tunggarana nyuwuni dipalilah ana ngersani Prabu Bama Narakasura. Wiwit dina iki adhek kedaton dhewe, adhek Nalendra dhewe mapaning Tunggarana ora bawah perintah negara Tradutresna kagiat Prabu Bama Narakasura. Konjang hati wah Keparat Kahana ing bokor kencanane wong Tunggarana Sumber katon kawula nok-nokon wonten timbalan ingkang adhawuh. Kowe ngerti surasaning layang sing tak waca? Kowe ngerti surasaning Nawala sing tak tampa saka Ratu Gustimu? Kawula nok-nokon nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa kula namung saderma utusan. Kula namung saderma kengkenan ingkang tela boten badhe wantun ambika wiwaraning Kintaka saderengipun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Prabu Bama Narakasura. Bagus kowe weruh isining Nawala bareng sun waca surasaning Nawala layak Kahana pirang-pirangane Ratandra ora sowan ngarsaning sun. Jebul Kahana maguguk makuna waton bondan tanpa ratu. Dina iki bakal adeg negara dhewe nyempal saka Tradutresna madeg negara Tunggarana keparat Kahana. Ayo Sumber katon kowe buta tuwa kowe buta tuwek kapur nyata dadi utusan mung olah-olah kaya kebo. Kowe ngerti pakartining Kahana? Nyuwun pangapunten. Kula namung dapur dadi utusan. Kula menika dadi utusan nggih namung dipun kengken ngaten nggih mawon. Upami wonten surasaning Nawala ingkang beneh kalian pengangenan paduka panyakra bawa paduka kula nyuwun pangapunten. Kula namung kengkenan. Nanging yen to paduka duka dhateng Ratu Gusti kula inggih menika Adipati Kahana ingkang badhe adeg yasa negara jejuluk Prabu Kahana
kula dadi patih dadi utusan sinebut duta ngrampungi padhanganipun wantun apa maneh petengane kowe ladal pancakala patena buta tuwa Gojan kacip wah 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 ya wah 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 Hey! Ah! Hey! Ah! Wow! Oh! Ayo, yo. Oh! Ayo. Ah! Pacatyono bolon dawuh wis dikongkon ora ngrampungi tak kongkon mikut marang sumber katon ora iso nyekel sumber katon malah jogetan apik ngono kuwi dikongkon ora ngrampungi malah joget-joget iki kowe ngino marang Bama Nrakasura lho kula latah kula joget iki pun gawane buta pun ngoten niku gawan buta. Kula tahu buta mboten karo prajurit-prajurit niki kula joget iki mboten enten sing senggak. Ning bareng kula beto prajurit Traju Tresna niku bayo nyayah griwa ndemung. Ancak ugra nyaron. Kula nyelencem kowe iki ya nyeni nggih kula buta nyeni kok. Nek kepepet kula ngemsi nggih saged. Wong kula buta kok. Ning ora jogetan kaya ngono kuwi. Lah nggih mun gawane buta kok. Ngoten niku nggih mendel nek mboten wong Traju Tresna. Mila kula nyuwun pangapunten kula jan sewengi pucet kula tau. Ning mboten napa-napa kaya. Panjen ya urung tau gathuk nek gathuk kerep ngoten nak. Ya malah iso setelan. Keren mbahmu lah terus wong Traju Tresna kok kapake. Nggih tetep kula openi to kaya. Nggih lajeng kados pundi menika sumber katon kula pikut mboten kenging. Aja kaya bocah cilik iki wong Balela, iki wong nungkak krama marang Prabu Bama Nrakasura. Mumpul ngadoh playune wujuding sumber katon pikuten maparing Traju Tresna. Oh la la. Yang lungi kadung malengkung lir kawasan yang sokoro kakiri-kiri orang bumi prakapito batolo mangambak ambak